Imang Agung. Mugi ngayomono marang Praja ing ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu, jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu. Ya jagat maestu kula wayah betara jagat. Nuning nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manempun ing Wraka Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darmaji. Wonten ing negara Ngamarta asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi. Namung kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ing Wraka Punjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi bisanipun Rakanto Indrawati. Dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi. Dimas Werkudara prayoga nunggone siadhe ngadhep ngarsanipun Kakang. Mbarep Kakang iya. Wis ora kurang prayoga aku ngaturake basa aku katuru. Barep kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya dagegem dadiake jimat. Arjuna prayogakna ya Yayi. Koko Prabu sampun mboten kirang prayogi. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya ya Dimas. Ndak tampa gawe bombong penggalipun Kakang. Apa dene Yayi nakula sadewa prayogakna? Kula nom sampun mboten kirang prayogi. Kok Prabu kepang ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya nakula sadewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Dimas nggih sangat anggen kami ndadosaken jimat. Nggih sangat anggen kami ndadosaken jimat paripe. Dimas Werkudara Arjuna padene kembar. Aja ninggal marang tata krama. Padha ngaturna sembah kelawan kadangmu sepuh ing Dwarawati katemben rawuh ana ing Praja Ngamarta Yayi Sena. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru. Kresna kakangku. Dimas kadhangipun Kakang Werkudara. Ya. Sing gedhe pangapuramu yen to sing diaturake sembah kelawan pun Kakang. Paripaksa pun Kakang ora bisa nampa, Yayi. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas pun Kakang ora bisa nampa sembah Yayi Werkudara. Gusih. Salahku apa? Luputku nggo endi? Yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna Kakangku Gagi. Tuduhno, pernahno. Luputku nggo napa? Nadan aku pinaringan pidana sing abot aku ora bakal selak. Werkudara, piye? Aja kaduk ati kajeron penampa. Yektine siadhe luput tumraping pun Kakang. Dasarmu apa ora bisa nampa sembahe Werkudara? Werkudara, piye? Wong sak jagat iku wis padha prisa kabeh. Ora ana ning wajib sira sembah lan ora ana ingkang kuat nampa sembahe Dimas Werkudara kejaba mung Sang Bathara Ruci. Lah kok aneh temen sak gedhakan iki Dimas Werkudara ngaturake sembah kelawan pun Kakang. Selagine dewa wae ora wani nampa sembah ing Dimas Werkudara. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembah Werkudara, ana apa-apa ing tumanduk kelawan pun Kakang, mula aja nganti ana perkara ing tumanduk kelawan Nata Ndrawati paripaksa sembah ing Dimas Werkudara ora tak tampa. Mung pangestuning Kresna wae Tampanana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi nampa sembah ing Kresna? Yo. Jaragan kowe ora saguh nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora iso nampa sembahe bocah enom. Mengestonana karo cah enom tangeh pangestune iso ndayani uripe. Mula gandeng ora nampa sembahku, pangestumu aja lara ati ora tak tampa. Wela dalah. Adile pancen kudu mengkono. Iya ya, Yayi. Yen to pancen kaya mengkono tegese siadhi meksa kawan pun Kakang supaya nampa sembah ing siadhi. Kanthi rasa tida-tida lan rasa sesak rasaning pun Kakang sembah ing Dimas Werkudara tak tampa pangestuku Tampanana. Wenehna kuno kapan-kapan tak jupuke. Pangestu kapan-kapan dijupuk?
pangestu ora bosok, ora bakal ilang, ora bakal mambu. Nggon menapa sembahe Werkudara kanthi mbok perceka. Tido-tido rasamu kanthi kepeksa. Mula pangestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa. Alah dalah, Dimas kadhaing pun ngakang. Yen nata Ndarawati rawuh ning Praja Ngamarta sowan ngersani para kadang-kadangku para Pandhawa, yektine ora ra sithik wae gojek kelawan sira yayi. Krasa gotang penggaling pun kakang Werkudara. Iki mau minta nggo nglambi atine marang penggaling sira Dimas Werkudara. Sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning tiyasing pun kakang ora liwat pangestuku tampanana. Ndak tampa, ndak gegem, ndak diake jimat. Prayogakno nggon welenggah Kresna kakangku. Iya ya, Werkudara kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas Arjuna kadhaipun kakang tak tampa. Pangestunipun kakang tampanana Permadi, kula pun dinggo jimat. Dayanana ing kasantosan, mugi kaprayogakno anggen jengan dika lenggah. Iya ya, Arjuna kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk, Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, kembar tak tampa. Pangestunipun kakang tampanana kembar, iya kula pun dinggo jimat. Lha nggih, kula pun dinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung prayogi, Koko Prabu, saya sudah damel gugup gagap guragapan rawuh sing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Koko Prabu, menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Ndarawati bileri kelenggan menika paduka badhe keparang rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Saya sedaya kula nedhi ngrokat rakit rata manik obro ing linangsing jong banun iki narya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Bathara Kresna. Yayi, nuwun sewu. Menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa, menapa yayi ingkang supe dhateng ngawontenan ing nembe kemawon kelampah? Gajekipun tigang dinten kepengker kula nampi nawala. Wondene nawala menika saleng kula surasa isining tulis ngandhap piyambak wonten tapak astanipun Nyai Prabu Darma Kusuma bilih riklenggan sak mangke hamba yang iswanipun ing Raka Ndarawati. Mila kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng Praja Ngamarta ing cipta kumacelu anyadong dawuh timbalanipun paduka Nyai Prabu Darma Kusuma. Wonten wigatos menapa dene paduka Nyai dadak angrawuhaken saha hamba yang iswanipun ing Raka Ndarawati? Menawi wonten bot repote nggalih tu menten kababarna nanging menawi menika wadi tumraping para kadang miwah para sentana sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka Ndaraka. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana ngantos kalipyan dhateng kawontenan ingkang nembe kelampah Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ngamarta. Ingkang nyatanipun supe anggen kula atur nawala dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ala dalah yayi. Ingkang sampun inggih sampun sewawi. Sakmangke daya-daya kula nyadhong timbalanipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Ingkang Raka Ndarawati nedya nganglongaken jangga nelingaken karena mastuti sabda utama paduka Nyai Prabu Darma Aji. Koko Prabu, waleh-waleh menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu menika sampun ngantos sadamel kejut penggali paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung badhe kula pasrahi bab peprintan negari Ngamarta Koko Prabu. Lho, yayi. Sambetipun menapa dene wonten yosing pangandika paduka Yayi Prabu ngados mekaten? Inggih. Menapa Koko Prabu mboten ngawuni ngani dhateng Sangya Para Nayaka? Wiwit paduka mlebet wonten ing kitha Gara Negari Ngamarta, kawuningan Koko Prabu bilih sampun wonten setunggal candra tangklengan ing dinten sakmangke menika. Negari Ngamarta kados ketaman welak ing Jawata. Kados ketaman pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya.
mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesi wa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang kula tindakaken gagar wigar tenantuk karya sareng kula nglempakaken sagung para kadang wonten aturipun Dimas Werkudara bilih dinten sak mangke kinen ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu jernyatanipun paduka menika suraya pepajaring para Pandhawa bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu paduka pujangganing para Pandhawa Koko Prabu pengayomaning para Pandhawa mila babakan perkawis sabang biru ning lelampan para Pandhawa amis baji ning para Pandhawa menika wonten astanipun Nalindring Dorowati nggih paduka Kanjeng Koko Prabu kresna ing Dwaraka mila saking menika Koko Prabu latur mernahaken praja ing Amarta menawi kedangon anggenipun para kawula sami ketaman pegebluk sampun kathah para pirangan ing keklempakaning kawula ingkang sami ngraosi dhateng pun Puntadewa sinengga Puntadewa menika satunggiling nalindring ing boten saged minangka pengayoman miwah boten saged kinarya tuntunan mila Koko Prabu ngrumaosi bilih kula menika cingkranging samubarang kutung ing nalar mila dinten sak mangke kula pasrah negari ing Amarta menika saha kula borongaken paduka Kanjeng Koko Prabu sinten piranganipun kadang kula ingkang badhe kalenggahaken jumeneng wonten praja ing Amarta borong wonten wasesaning paduka Kanjeng Koko Prabu kula sumanggahaken bebasan sawer sirah jalma mongso borong anggen paduka badhe anjenange bor kawontenan praja ing Amarta Koko Prabu ya jagat wasesaning Ubatara wayah Bathara jagat Werkudara piye apa pancen bener si adi ingkang matur lawan Yai Prabu Darma Kusuma supaya mbaya ngisa waningipun ngakang ana ing praja Ngamarta. Yo. Kusik, dasarmu apa, Yai? Dasarku wis maton. Tegese wis maton, Kresna urip ana ing alam Padang. Tajibah sarta sinambiran pagaryan minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi pengayomaning para Pandhawa. Malah jagat iki wis dadi paseksen. Pandhawa kuwi kreta lan jarane Kresna kusire. Kresna sing tukang lakoke kereta kalau jaran mula saiki gagasan ya negara Ngamarta ketaman pegebluk tekesi kereta kalau jarane nedeng nandang rusak yen kereta kalau jarane rusak kusire meneng wae menyangen ditanggung jawabe kusir hongko loro Kresna kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa sing jeneng Pujangga kuwi tukang merenahke marang para Pandhawa tekesi dadi pengayoman yen kowe ora saguh dadi pengayoman ora sah dadi Kresna, ora sah lenggo dambar ke Prabu ning Dwarawati lan ora sah cedhak karo para Pandhawa. Wis ben lelakone Pandhawa ben dirampungke dhewe. Ning wit dina iki antaraning Kresna lan Pandhawa ora ana sambung babakan apa wae. Kresna madeg dhewe, Pandhawa ya madeg dhewe. Lho kusik-kusik, Yayi. Petungen nganggo nalar sing ganep aja grusah-grusu nggone ora matur kelawan pun Kakang. Ora perkara nggon grusah-grusu. Jajalan apa sing tak kandhake iki klebu nalar ketemu ngakal apa ora ya pun Kakang ngakoni yen pancen Kresna ngakoni gage pernahno penggalih mbarep kakangku aja nganti kegawa rasa wekasan wis wegah dadi ratu ning negara Ngamarta yen to kateman mengkono bakal rusak peperintahan praja Ngamarta Werkudara ya Yayi kula nuwun sewu ing nami Nalindra menika titah ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kenceng ing pernatan amis bajining negari menika wonten pundhak ing ratu. Ratu menika beda kaliyan kawula. Yen ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kenceng ing pernatan, ning yen kawula menika wong kang dikodratake ngukur karo awake dhewe menika kawula. Inggih Koko Prabu. Mila kewajibanipun Nalindra menika merenahaken dhateng Sangya Para Kawula angka kalih nuwun sewu. Yai Prabu sampun sagah minangka dados pepayunging praja Ngamarta kedah linampahan kanthi ikhlas lan sabar lan tuwajuh. Mboten wonten titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika ingkang mboten nampi pacoban. Tumrap kula kedaton Ngamarta ingkang nampi pagebluk menika kala wau miwah
kawula sak negari ngamarta ngedeng nampi welaking Jawata menika mujudaken pacobaning Wang Mana Nasa tumrap titahipun. Koko Prabu kasinggihan. Mila nadyan to kados menapa lampahanipun Nyai Prabu kedah saged nampi pacoban menika kanthi tuwajuh ikhlas tuwin sabar. Kedah nglenggahi dhateng wajibaning ratu, kedah nglembahi dhateng sipating nalindra. Koko Prabu kasinggihan. Emut Yayi. Para kaki-kaki sampun sami nyebataken, para sepuh sampun nate sami mulang muruk dhateng para wiranem bilih kewajibaning nalindra menika wonten piranganipun kathah sanget setunggal tata titi tatas titis tutus lan tetes. Menika werdinipun menapa? Tata kewajibaning nalindra menika dah saged anata dhateng negari maranata sagung para kawula, maranata sagung nayaka. Saengga gesang urip tentrem matsinamatan daya dinayan wondene ingkang sinebut titi. Titi menika taliti ing samubarang lir. Taliti ing samubarang lir. Menawi wonten umbyaking para kawula menika kedah dipun taliti menika mengku suraos ing kados pundi. Menawi badhe damel repot negari kedah pinatrapan denda sak bobot. Nanging menawi badhe anjunjung derajating praja, ketempaning kawula menika kedah dipun dombani lan kedah dipun paringi sak biantu menika titi. Inggih salajengipun tatas. Tatas menika dah saged ngrampungaken pakaryan kanthi tuntas, kanthi tuntas. Sampun ngantos wonten pakaryan ingkang dereng tuntas, lajeng sak mangke dipun tumpangi pakaryan ingkang sanesipun. Menika mangke mboten badhe rampung sedayanipun. Salajengipun titis. Titis menika nibakaken tanduk tuwin wicara. Sampun ngantos grusah-grusuh wonten sebutan sabda pandhita ratu. Nalindra ngendika sepisan mboten kenging wulawali mila sabdanipun nalindra menika kedah titis sampun ngantos klentu menawi klentu tegesipun tetel kalalindranipun. Inggih Koko Prabu. Ingeng saklajengipun tutus. Tutus menika tali. Nalindra kedah saged dados talining para kawula supados gesang rukun. Wondene tetes, tetes menika weweh. Kedah saged maringaken dedana dhateng para kawula mboten ngemaken wonten ing Kutagara nadyan wonten ing Parden wonten ing Karangpradesan kedah sami nampi wewehing nalindra. Inggih Koko Prabu. Sedaya pangandika paduka badhe kula candhi nggo jimat milenging saking menika Yayi. Seru sanget panyuwunipun ing Raka Indrawati. Perkawis menika sampun ngantos paduka lajeng wisuh lumuh ngentasi perkawis kedah dipun dodho. Kedah dipun tampi emut dewa menika mboten badhe matedhaken pacoban ingkang ngungkuli dhateng kesagedanipun titahipun menika sampun sinuwasa dening para pinter mlenging saking menika pacobaning tumrap para Pandhawa menika tumrap ing Raka Indrawati menawi tinampi kanthi tuwajuh ateges Pandhawa badhe nyaketi kanugrahan sabab kanugrahan ing badhe tumedhak menika tentu kemawon sarengan kan pacoban ing badhe tumama wonten ing badhe nampi kanugrahan menika kala wau Yayi. Sidhematyaning Pasepakan Agung. Nalika semanten legeg jroning driya, nate ngamarta Prabu Darmakusuma dhumateng midhangar sabdanipun ing Raka Indrawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna yayah sabdaning Sang Hyang Bathara Suman. Mila tinampi dan lebetaken wonten ing penggalih satemah, kandhek wonten ing penggalih. Hanjentung nganti kaya pratima kencana. Pratima utuksi golek kencana Mas Sumara cayaning nata ing ngamarta Prabu Darmakusuma nganti kaya golek kencana. Nglonggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare weganten wardu jarwa kecok nang durung abange dudu manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangepe mriku sebar bonamu apa to kang dadi darunane. Ora numacan saka krake gajah medhot saka wandilan. Kejawi namung sowanipun utusanipun kula Semara Badranaya. Endel pepeh, ngerpepeh, pindah soto matarang anak karyo kaget kang samanya mulat mangrum, berang poro kawali konco piyak, ono wong edan teko, ono wong edan teko. Jagat Dewa Bathara, Koko Prabu. Dereng ngantos pun manggen kula nampi sabdo pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten mangling menika kado dine sowanipun Bagong. Panakawan. Ngamarta ingkang kepareng ngabiyantara Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara Werkudara nggih iki kaya Bagong sowan. Wah Bagong meneh. Wah ora ana liyane apa piye arang sing lakone iki sing dijaluki aku kowe
nganti susah aku. Wis arep ngarang kepiye meneh pripun aning nyatane ya sing dikas disenengi kula. Sir kula niku nek do njaluk lakon ki sing angel sisan. Dadi kula niku kaluan le mikir ameng Bagong Duta. Le ngomongke nganti jeli. Aning piye wong le entuk kedet nggih niki e. Bagong, nang kowe iki gersula karo sapa? Kali awak kula dhewe. Kula niku nek pripun nek ngenten iki rak kula jane mumet lho asine lek kula ajeng ngarang niku pripun piyai sementen iki wis do nonton YouTube kabeh. Ning kowe ora bakal kurang akal. Aku percaya karo kowe. Aku kudu ngulir budi ngasah kadewatan. Ono kawan Bagong, punten dalam sewu wonten timbalan ingkang adawuh sinuwun. Padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Puntadewa wilujeng lampah kula nering sambikala keparang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapa padha paduka sinuwun Prabu Darma Adi. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nono nggih, sanget anggen kawidadosaken jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Penakna lunggamu sampun boten kirang pamrayogi. Ben aku arep serius ben. Ora arep gojek aku. Pono kawan Bagong padha rarjo. Sinuwun Darawati wilujeng. Nering sambi kala bekti kula konjo. Iya Bagong pangestuku tampanana. Nono ninja, inggih. Nono ninja nering sambi kala bekti kula konjo. Iya pangestuku tampanana. Nono nggih, matur sembah nuwun. Prayoga nonggon mulunggo sampun boten kirang prayogi. Wah, Bagong. Wonten dawuh Raden. Padha rarjo sak praptamu. Nono nggih. Kagem Pak Dalang, aduh kok malah maca layang aku. Nering sambi kala. Bekti kula konjo nggih. Wah, ngeri sembrono tak gecek sirahmu. Nggih, niki kula ajeng serius niku. Ngapoke sing do njaluk lakon Bagong Ratu? Iya. Men ketok nyenyet nika. Nasli niki aku kula ajeng serius niku. Dolop-dolop kon minggat kadhe. Marai ra konsentrasi. Bagong non. Padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya. Prayoga nunggun mulungguh. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi Ndara. Bagong padha rarjo, Bagong padha rarjo. Pangestunipun Ndara kula Setiwa wilujeng bekti kula konjo. Panula terang sembah pangbekti kula konjo nggih, Den. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih, sanget anggen kalu ndadosaken jimat. Niki ngaten sinuwun, posikik. Durung ditimbali kok wis niki ngeten. Oh nggih. Ana wigati apa Bagong? Sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Niki ngaten. Nonamit pasang Kalimantabe linepatno ing tulak manuk. Manu dumawah ing tawang-towang. Sinebet-sebet yang tias. Wis ben Werkudara mengke wae. Sowan kula welasanipun sinuwun Prabu Sri Darmakusuma ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti, sembah sungkem sampeyan dekem kula antem. Kok ngono kok serius. Niki bener to? Salah. Sembah sungkem pangabekti kula konjo ora kok diantem karo ngantem ratu. Tugel gulumu. Waduh. Sembah sungkem pangabekti kula konjo. Iya ndak tampa pangestuku tampanana. Sembah nuwun. Ing ngangka kalih ngaturaken sembah pangabektinipun bojo kula. Konjo ngersanipun Prabu Darmakusuma. Iya Bagong ndak tampa pangestuku engko menehna bojomu. Sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Wonten angka kalih ngaturaken sembah sungkemipun kakang kula Gareng. Iya tak tampa. Matur nuwun. Angka 3 ngaturaken sembah sungkemipun bojonipun Gareng. Iya tak tampa. Sembah nuwun. Ingkang salajengipun ngaturaken sembah sungkemipun kakang kula Petruk.
sak bojone, sak anake. Iya ya tak tampa kabeh. Nggih. Ing ngangka salajengipun ngaturaken sembah semuipun bapak sak simbok. Iya ya tak tampa. Matur sembah nuwun. Lan kathah salam katur pangabekti dhateng para sanak kadang tangga teparo. Wagiman paiman sarijan katno yanto tumi lan sak piturutipun. Iya ya tak tampa. Ora kowe iki mengarep ning kraton kok ditutup ditipi Bang Abekti ro pirang-pirang wong iki karepmu piye? Weh, arang-arang lho Bagong sowan kraton niku mula napa sapa sing ajeng disampeke kula sampeke mengke ndak kula dosa. Wong jenenge wae dititipi karo tangga teparo sanak kadang mitra lan kawruh. Iya, iya. Ngono, engko ndak kula dikira wong sing ora iso nyampeke napa sing dikarepke para kawula karang kadempel. Sing jeneng kawula niku iso ngaturke bekti karo ratu wae senenge tumpuk undhong. Nenane ku tumpuk undhong sedina sewengi. Saking seneng-senenge. Iya ya, Bagong, iya ya. Nggih, matur sembah nuwun. Iya ya tak tampa, Bagong. Ingkang sak teruse piye? Kowe dikongkon sapa? Kula. Iya. Karepmu dhewe apa sapa? Nek karep kula piyambak tangah kula suwanesanipun Sang Prabu Puntadewa. Lah, sejatosipun kula menika diupun diutus dening Bapak Semar Badranaya. Semar Badranaya. Kasinggihan sebab apa Semar kongkonan karo kowe? Bapak niku periksa. Periksa nendi? Ih, marahi lho iki. Ya aku sarap serius kok nalendrane marahi senengane. Maksudnya periksa niku bapak niku weruh. Lah rak ngono wong ya aku ora ngerti kok. Bapak niku weruh kanan kawula enten karang kedempel lan sak ngamarta sak enterone. Niku kaya ketaman pegebluk. Esok lara, sore mati. Sore urip, esok mati. Ngoten niku lan sak piturute. Sore mati, bengi urip. Ketaman pegebluk Mayangkara. Iya. Ingsun dhewe ya mangerteni. Nun nggih. Lah, ngemuti kanan sing kaya ngoten niku bapak niku sedih. Artine prihatin. Iya. Mula terus maneka ngersanipun dewa. Ngersaning para Jawata, Hapsara, Hapsari, Widodara, Widodari sekethik kurang sawiji. Iya. Bapak entuk sasmita, jarene bapak niku ngendika, nek aku entuk sasmitaning dewa, negara Ngamarta lan Karang Kadempel kawulane sing padha ketaman pegebluk menika saged waluya nirmala temajati dadi mamulya menawi para Pandhawa hamba bantu. Iya. Tumraping Karang Kadempel. Inggih menika sowan kula ngsanipun Prabu Darmakusuma nyuwun palilah syarat supados bapak saged maluyakaken Ngamarta lan Karang Kadempel. Inggih menika pusaka Ngamarta katelunipun pisan. Iya Bagong, pusaka Ngamarta telu apa? Siji, pring petuk. Loro, merah delima. Katelune jenglot. Ih, kowe, weh, ngapa iki? Ngapa ya sampean? Pusaka Ngamarta kok pring petuk nggo methuk mripatmu iki, Pak. Wah, andeng lali, kowe pusakaku kowe. Pusaka tetiga, siji tumbak. Duh. Aku iki dikon nyatet ya omah mau. Bareng arep matur lali aku. Wah, sik, nyuwun ngapunten nyuwun wekdal sawetawis kangge ngeling-eling pusaka, nggih. Iya. Saman mreso? Ya mesti wae ngerti. Wong aku sing duwe. Ayo, apa wae? Siji tumbak Kara Welang. Nah. Tumbak Kara Welang. Payung Mata. Payung Mata. Dudu ye. Asemi. Ngapusi.
Payung tunggul naga. Payung tunggul naga. Naga barung se. Katelune napa niku sing kaya layang niku? Sing kaya layang niku? Pustaka formulir. Pustaka jamus jimat kelima sada. Pustaka jamus jimat kelima sada. Tetiganipun menika keparingipun Babe Semar. Badhe kaboyong wonten Karang Kadempel dadi syarat srananipun Semar mlebet PNS. Lila nono tak serete metu. Jarene arep serius kok malah Semar arep mlebu ngendi? Arep dandani pegeblok. Sing muni PNS mau cangkeme sapa? Alah, iki jan ora tau dididik temenanan iki. Wis kulino sembrono ya wis ngene iki kulino gojekan arek. Iki nang kraton anu, maksudnya Semar ajeng damel gara-gara wonten Ngamarta. Alah. Semar niku ajeng malu ya akan negari Ngamarta supaya bebas saking demam berdarah. Aku nun, rada mundur. Mbak arep kakangku ora kuat. Kowe lehmu bengok-bengok tenanan. Nggih. Sing sopan. Supaya piye? Semar supaya bebas saka demam berdarah. Maksudnya Semar saged maluyakaken negari Ngamarta dados negari ingkang ayem tentrem ner ing sambikala. Matur nuwun dan mari pun. Oh, bareng tok tutuk mari ngono kok. Karang kula niku nek ora digeplak niku saya saya edan saya edan saya edan. Angger digeplak terus pernah melih. Dadi bapakmu. Dadi bapak pripun? Sapa sing dadi bapak? Tegese bapakmu kepengin nyilih pustaka Ngamarta telu. Kaleresan. Siji Tumbak Karawelang, loro Payung Tunggul Naga, telu Pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Mekaten ugi? Anu mekaten nggih. Menawi dipun keparengaken sangat ngaturaken panuwun tanpa upami wondene mboten tuwuh tanda pitaken sak lebeting manah kula. Tanda pitakon sing kepiye? Ngaten. Bapak niku lesuwita sampeyan pun pinteng taun, kula tak takon. Wis ora kena diitung. Salah sampeyan orang ngitung karo bapak. Wong niku nek ngabdi niku diitung, setahun, rong taun, telung taun, apa patang taun, apa 10 taun, apa 15 taun. Ora kok meneng wae. Ha ngonten niku terus kabecikane bapak ora iso dititik. Ngaten? Pinteng taun? Ya wis puluhan taun. Nah. Terus saniki bapak niku mundhak pangkate mboten? Ora, Bagong. Pangkate bapak dadi ponokawan, abdi ponokawan. Napa bapak tau protes? Napa bapak tau demo? Napa bapak tau nglumpukke wong-wong kon supaya mundhakke pangkate bapak, mundhakke bayare bapak? No goidun. Ora sah tok campur-campur basane. Mboten, nggih ta? Mboten tau protes. Inu itu. Mangkeplak, Den. Niku mergo bapak niku lahir batin tresna karo para Pandhawa. Dadi pamomong ora tau pripun-pripun, dadi abdi ora tau protes kepiye-kepiye, anane meng sarwaha inggih lan sendika. Lelabuhane bapak sing kaya ngoten niku nek dina niki arine niku mboten kelakon kula mboyong pusaka telu nggih menika keplak den Tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus nyang jimat lima sada. Ha niku mengke digoleki kecamatan. Niki iki tetep dudu werku cara sing ngeplak ha to.
aku sing notok. Ah, geseh uteke. Iku tok balekke iki. Niku ateges sampean nglirwake napa sing didhawuhke bapak. Ternyata Pandhawa mboten tresna karo bapak. Pandhawa ora sayang karo bapak Semar. Pandhawa ora ngerti lho labuhane Semar. Nek tumbak karo kula wis diweling bapak, nek tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka Jamus Lima Sata ora diparingke Bagong, diboyong ning Karang Kadempel, kula wis dinehi SK. SK kuwi apa? Sarekem. Surat keputusan. Kula kan metu saka Ngamarta. Kula kan metu le dadi abdi negara Ngamarta. Ceklap. Atur kula menawi wonten klenta-klentunipun kula nyuwun samudra pangaksami. Werkudara. Piye? Piye Dimas? Wenehno. Nek ora mbok wenehke Ngamarta diamuk wong edan iki sapa sing arep nandingi? Oh, Werkudarane wis takut tok. Wis gila. Mergo aku edan. Nek ora edan sing ora gila. Janaka kepiye? Monggo Kakang Prabu kula aturi maringaken nggih mawon. Kula menika hafal dhateng lagak lagianipun Bagong. Bagong menika menawi nesu ngletak tong nggih mawon bolong. Wah, cangkemku dianggep tang. Kula semanggaaken Dimas kembar kula borong dhateng matur Kanjeng Kakang Prabu. Iya, kula namung nderek kemawon Kakang Prabu kula semanggaaken. Kakang Prabu, Kakang Prabu Ndarawati kados pundi? Mangrimiyen, Yayi. Mangrimiyen, sabar, sabar. Bagong, pono kawan. Nonton dawuh. Gandeng Yayi Prabu Darma Kusuma ora bisa paring wangsulan marang kowe, mula aku ingin meneni wangsulan karo kowe. Kose to. Mangrimiyen. Kula niku sowan teng negara Ngamarta. Dawuhe Bapak Semar, nek sinuwun Prabu Darma Kusuma ora iso paring wangsulan, aja nganti gelem diwangsuli karo wong-wong sing lenggah ning kono. Aja kok wong liya nadyan adine lanang papat aja nganti ditampa wangsulane. Kuwi sing kandha sapa? Babe. Bapak Semar, alipun. Ning aku Nata Ndarawati, mestine Semar tepung karo Nata Ndarawati. Wis hafal karo lagak lagianing Ratu Ndarawati. Oh nggih. Nek Semar mengko sajake ora patiya sengsem atine nampa apa kang dadi wangsulanku. Kowe kandha karo aku mengko Semar tak paranane, tak takonane. Tak tanjehke jejering Kresna karo Semar kuwi piye? Oh nggih, siap. Lah, pangandika panjenengan pripun? Aku tak takon karo kowe, nggih. Aku tak bloko karo kowe moro gake saiki. Kowe nampa pangandikaning Nata Ndarawati. Bapakmu kuwi derajat apa? Bapakmu kuwi ming ponokawan. Ya. Bapakmu kuwi ming ponokawan, bapakmu kuwi ming nun sewu, ming batur. Bapakmu kuwi ming wujuding kawula cilik wong loro saudon telu saurupan dene munggah derajate mergo cinaket dening para Pandhawa. Dadi derajate bapakmu iki ora mundhak nanging tetep wujuding para ponokawan. Coba to pitungen. Nek kowe nggunakake nalar sing ganep, kowe nggunakake petungan sing memet sarta jlimet, apa pantes pusaka negara Ngamarta wujuding tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Piyang Jimat Lima Sada. Kok jejere Semar remboyong marang pusaka katelune kuwi mau? Kosek lho Bagong. Yen para Pandhawa manut karo Semar ning nyuwun sewu Nata Ndarawati kabeh ing bakal ditindakake dening para Pandhawa kuwi gumantung marang Nata Ndarawati. Perlu tak gelar, tak gulung, tak petung, tak tintingi tuna lan badine. Mongko rasa pangrasaku ora kepenak. Ora apa endah, us. Rasa pangrasaku ora kepenak. Ora kepenak mergo mergane ana rasa sujana jroning penggaling Nata Ndarawati. Mengko gek-gek Semar kuwi arep merang kampo jingga. Mengko gek-gek Semar kuwi malik paningalik mergo menungso kuwi wah gingsir ora jek. Nadyan Semar kait biyen tekan saiki ora nate tumindak Allah.
nanging sing jeneng menungso iki durungan ino lali salah apes lan mati. Kalau mangsane itu tidak bener nanging uga bakal kalau mangsane itu mbak itu tidak luput. Mengko gek-gek Semar mung bakal gawe sastra wiranging para Pandhawa. Sarana mblejeti pusakaning para Pandhawa. Pemekasan Semar kepengin mukti ngawi bawa ngrasake dadi wong sugih, ngrasake dadi wong pangkat, ngrasake dadi wong duwe kaya para Pandhawa, Bagong. Dulu kok sik kok malah malang krek nesu aku. Nesu perkara apa? Suaramu lho. Ra penak nang kuping. Bagong. Nun, ora usah malang krek. Ayo didunke. Nesu e, Den. Nesu kena ning rasa malang krek. Wah, kelekmu ambune. Rambute ra dikrok. Isih eneng sabune. Heeh, apa? Ayo didunke jijik. Nesu kula nek perkara siji niki ati kula lara, Den. Semar niku duwe gawe apik, duwe gegayuhan sing becik ning pendak-pendak wis to, ora lakon apa wae. Gegayuhane Semar sing apik mesti ana menungsa sing duwe panyakra bawa sing ora becik karo Semar. Mbok aja sok suudon. Edan, ora edan. Serius iki. Suudon ki apa? Mbah. Menirake wong-wong kuwi kok aku. Aja sok duwe panyakra bawa sing elek karo bapak. Bapak niku nyilih tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada. Asline meng bapak niku prihatin gagas kawula negara Ngamarta. Lah kok ana wong sing kemecap tanpa nganggo petung drewili kaya grojokan. Nyerweteh kaya bethet sewu nebo pategalan. Ngunekke bapak kepengin dadi wong duwe, kepengin dadi wong sugih, kepengin dadi wong pangkat. Bagong. Sik. Yo. Gene tak getak ya wedi. Niku ateges sampeyan kebangetan leng. Lenyut duwe panyakra bawa elek karo bapak. Sampeyan ngerti to, Den? Srawung ro bapak niki ora mung sedina rong dina, ning tetahunan. Kudune sampeyan ngerti lambe atine bapak. Ya bener, menungsa menika kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ning bapak iso ngendhaleni aja tumindak apes, aja tumindak lali, lan aja tumindak salah. Niku bapak. Nek bapak gelem tumindak apes, salah, kleru, niku bapak wis gelem tumindak biyen-biyen. Ora kok saiki bapak lagu tumindak. Sampeyan dalane omong klecek sak becik-becik niku cek. Kaya ngaten niku kula sa ora nrimakake. Kula ora trima nek kahanane kaya ngaten niku. Sampeyan ratu ning ra nganggo petungan sing ganep. Sampeyan ratu mung waton iso nyelekop. Lho. Lah kok dadi kaya ngono ucapmu wis men apa sakarepku? Kowe ora ngerti Bagong nek nesu kok. Aja kok sampeyan tak ajenono. Dewa mudun wae Bagong ora bakal lirip. Betara guru, betara Indra, betara Wicca, cetadra pencetra pencetra nyamenen. Tekan riki mboten ajeng kula bekteni. Nuwun nggih, Den. Yo. Ora werku dara kowe jane iki mbantu sapa to? Wah, aku seneng. Ah, semi padake dolanan. Nganggo mikir, Mas. Loro atiku nek dunek kaya ngono. Loro atiku. Asli niku kula mboten garah. Lah terus karepmu piye? Terus karepmu piye? Nek kira-kira kowe loro atimu terus karepmu piye? Apa kira-kira wani karo Prabu Kresna? Ha jelas ora wani. Lah ora wani kok muring-muring kaya ngono. Ha kula mengeleke karo sampeyan kok. Kula niku mengeleke karo sampeyan aja sok duwe panyakra bawa elek karo Bapak Semar. Ngoten. Niki perkara niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan talakoni talakoni. Sampeyan entuk ngrasani bapak werna-werna. Ning titenono. Bagong ora iso tumindak apa-apa nang negara Ngamarta. Kabeh ucap sampeyan kula aturke karo bapak, salin perkara karo bapak Semar sampeyan.
tintrim negari Ngamarta. Kadhas sanggaring para kawula, nayaka punggawa ing samya gantung pasisiran. Parandene didhem permanem. Tanon ingkang samya nyabawa kerut larut. Kalan kamurkaning kula Rabagong lawan Oto Ndrawati. Kocap kacarita. Nalika semanten wis kudrating jagat gawyaning para dewa. Pusaka tetiga tumbak korowelang payung tunggul naga. Pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Eling-eling pusaka dadosan saking Nalindra, kedadosan saking jalma wantah. Mila panyakra bawane tanpa beda kaya jalma menungsa. Mulat kawontenan kedaton sigra minglar saking pagodhengan pusaka. Ngambah dirgantara. Nututi pelajaripun kula Rabagong nenggih pusaka tetiga wau. Lumayang ing gegono pusaka tetiga. Nalika semanten datan Prayitna Nata Ndrawati ingkang mosing lar dhateng kautaman luput ing petang satemah karaos Kiai Kunto Basoro ing mapan wonten ing Kancing Gelung minglar saking Kancing Gelung nututi pusaka tetiga nututi pelajaripun kula Rabagong. Radi mboten sekeca manahipun Raka Ndrawati. Kepareng maduka Kanjeng Koko Prabu. Mula dateng aturipun Bagong bilih. Perkawis menika badhe dipun aturaken dening Kyai Semar Badranaya. Mongko menawi ngantos Bagong menika mangke matur, Kuntul dipun aturaken dandang, dandang dipun aten Kuntul menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kepareng maduka supados amambengi badhe dumawaing panca bakah antresipun Rata Ndrawati miwah Kyai Semar Badranaya. Menapa kalinanan kula badhe medal Jawi nututi dhateng ponakan Bagong menawi saged badhe kula penggak lampahipun sampun ngantos atur pelapuran dhateng Kyai Nayantaka. Koko Prabu borong dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kula nyuwun pamit Jawi. Koko Prabu mboten pangling kalian sambang liringipun Koko Prabu Kresna ing Dwaraka. Dimas bilih ingkang rayi dipun kanthi medal Jawi dening Koko Prabu Ndrawati. Iya ya Yayi. Si adhi ingkang pinter ngrangkani kepareng inggalih Koko Prabu ing Dwaraka. Ndak borongake marang si adhi yen perlu si adin yang bisa gawe tentrem penggaling Koko Prabu Ndrawati. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Sedewa sira ngadhep sumengko nggonira ngadhep ngarsaning mun kakang ana wigati apa Yayi? Koko Prabu menapa Koko Prabu mboten ngawuni ngani lelampaning kang edap-edapi wonten Praja Ngamarta? Lelakon kepiye Dimas? Kula piyambak gumun sareng medalipun Ki Lurah Bagong inggih panakawan Ngamarta medal Jawi nalika semanten
ngatur bilih badhe kunjuk ngersanipun Kyai Semar Badranaya bab ngendikanipun Koko Prabing Darawati. Koko Prabu, kekalangan wonten sakinggiling Datuloyo, pusaka ngamarta tetiga, tumbak korowelang payong tunggul naga. Pustaka jamus yang jimat lima sada. Ketingalipun mingwarsaken garing ngamarta, Koko Prabu menika ngelos sumur apapi. Ora kanthi kanyono-nyono. Jebul kaya ngono lakon ingkang dumadi ning Praja Ngamarta, Dara. Nggih. Matur marang pun Kakang apa ingkang bakal ndak tindakake? Aku kuwi adimu. Yen nganti aku wani tutur-tutur karo mbarep Kakangku dosa apa ingkang bakal ndak sandhang? Dawuh perintah mbarep Kakangku ndak candi kaya dene dawuh perintah wong tuaku, aku rawani. Us ingsun paringi palilah. Aja nganti si Adinduwa keparenging pun Kakang. Mbarep Kakangku. Piye? Cetha lamun gegayuhane Semar umantar Bagong. Nadyan wong srogol, nadyan wong sageleme dhewe. Nanging Bagong kuwi ora nate goroh marang sapa wae. Apa ucape Semar diatolake wutuh marang ngersane mbarep Kakangku. Mergo wong goroh kuwi iso ditonton saka liringing netra. Anggere kecelaping ladi ora padha karo manteng ing netra tegese wong mau goro. Mongko Bagong ora kaya ngono. Ateges ucape Bagong mau bener. Sabanjure piye? Mung mergo Kresna Kakangku moh yen to nganti kungkulan karo Semar. Derajate Kresna ratu, Semar kuwi ming ponakawan. Dheweke isin yen to nganti sing iso madhangake negara Ngamarta mau Semar. Mula aja nganti Semar kelakon madangke negara sak bisa-bisa mepalangi karepe Bagong supaya Kresna ingkang bisa madhangake negara Ngamarta. Lelakon iki ora beda karo wong golek penduk supaya ketok tegese wong sing golek jeneng ana ngarepe mbarep Kakangku. Mengkono Dimas, yo saiki mek gumantung mbarep Kakangku piye nggone bakal ngunceki lelakon iki. Kang mangkono pun Kakang benerake Kyai Semar. Yen pancen wis madhep mantep. Gone barep Kakangku benerake karepe Semar Badranaya, ora sah tido-tido, aja walang ati. Hayo, ndak kanthi nang Karang Kadempel. Lelakon negara Ngamarta ora sah dadak mbok gagas. Ngamarta wis bakal dipadhangake karo Semar. Yen barep Kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel, aku percaya Ngamarta bakal tentrem. Mengkono Yayi? Yo. Lah Dimas Janaka, Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Sang Hyang Wisnu kuwi manjing ana ing piyai loro ae. Yen kembang karo sarine, yen geni karo urupe. Nadyan tanpa jinawil, kanthi pawadan lambang liringing netra Janaka nututi Kresna, ning janjane Janaka ora entuk dawuh saka Kresna, mung mergo rasa nggone ngabekti karo kadange tuwa lan tresna karo kadange Ndwarawati. Mengkono Dimas, yo. Yoyo Yayi ento pancen kaya mengkono bubarno kang padha sebo. Ingsun pamit kelawan Mbak Ayumu mengko pun Kakang kanthi ten prapteng Karang Kadempel. Mbarep Kakangku ngestu padha. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryo Werkudara. Pun Kakang kundur ngedaton. Koko Prabu. Ingkang rayi garpa rujipun Setyaki cumadung dawuh. Wo, ingkang putra ing mringgotanipun Gatutkaca cumadung dawuh. Wah ingin putring sabto bumi pun ontor jauh cuma dong dawu. Ono po Pak D kok Pak D ngawe sanggani waro putro. Mak jelik Setyaki Kakang garu kocok Kakang ontor jauh. Anak mulanang ontor sino wis ngadep ngendiko sing terwoco. Setyaki? Kulo nonton balan dawu. Gatut koco? Kulo nonton timbalan ga dawu. Ontor jauh? Kulo nonton timbalan. Ontor sino? Ono dawu ngopo Pak D? Waktu dino iki aku nyerono mayang anak-anakku kabeh. Luwe-luwe Setyaki. Ingin tak kanthi saka negara ing Ndwarawati dari ngerti yo jeneng ingsun prapta ning Praja Ngamarta samengko entuk pakaryan ya kuwi supaya madhangake negara ing Ngamarta ngendika Kyai Darma Kusuma yen to Ngamarta keteman pegebluk Mayangkara esok loro sore matekaning pati sore loro esok ketiwasan dari durung nganti rampung gone pun Kakang bakal mbudidaya madhangake negara ing Ngamarta. Babak anglayoni jujul anusuli paribun sumane Bagong. Monggo Bagong ngandharake yen to Semar bakan gawe srana padhange negara ing Ngamarta. Nanging dadak nganggo srana
Semar kepengin boyong wujuding pusaka telu ya kuwi pusaka katelune kang aran Tumbak Para Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Nganti dadi padu kelawan nata ing Darawati ya wakmu ing Dwaraka. Samengko Bagong mlayu saka negara Ngamarta bakal wadul marang Semar Badranaya. Mekaten Gusti Prabu. Iya. Lajeng marang Paduka Setyaki Garuka Contorjo. Bagong susulen aja nganti dadi dardah antaraning nata Darawati kelawan Semar Badranaya. Yen Bagong berguguk ngutawanten bondan datan waratu ora gelem bali marang Projeng Amarta budi sembadanana bongo rampungana budi sembadani bongo rampungi kersanipun yen Bagong wani karo kowe kenging padha ndak utus wayang gawe srana bali ning Bagong marang Projeng Amarta ndak keparengake ngruda panipeksa pangkatipun ing rayi bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki Setyaki nggih ngestaken dawuh oh, Prabu asem dadi telat lah aku bali nang Karang Kadempel. Halimbukane gayenge ra jamak-jamak. Dadak nonton banci loro aku. Wah, jan wis. Bareng tak pikir-pikir kok suarane Ratu Darawati kok ora kepenak. Sinuwun Darawati kok sajake ora cocok karo Semar. Iya. Kowe ngunekke bapak sak kepenakmu dhewe. Neng Ngamarta mergo bapak ora ana. Neng nek ucapmu mau tak kandhake bapak nek nganti bapak muring. Neng pikiranku kok malah iki tak nggo mbuktekke antaraning Semar karo Kresna iki janjane ampuh sapa. Wis men tak laporke bapak. Are tak tambah-tambahi. Ya wis ben aku tumbak cucukan mbok men. Pak kowe dunekke wong kene, Pak kowe dunekke wong ora duwe. Pak kowe dunekke wong jalma menungsa lumrah kok kepengin gaya pusaka telu cecak nguntal cagak cebol gaya wulan utang itung lintang kowe dunekke cecak Pak cah Semar ki wong kajen keringane dunekke cecak anggape lara ya atiku dunekke kaya ngono lho sapa kae lho kok nggawa dus-dusan. Wah, genah iki arep ana apa-apa iki? Yakin iki aku wis krasa iki tanganku teng krejut. Utekku panas iki arep ana sing gawe masalah karo Bagong. Ya, waton aku ora salah. Aja kok nayaka dewa medun nek Bagong ora salah. Rawe. Tak rantas malang-malang tak putung legane ati. Ketok nek kowe wani harus Setyaki. Enten apa to? Aku nguncal ke sikil kok kowe nguncal ke sikil. Tak kira ana ngejak bal-balan ya. Bagong. Nun. Sampean kula ngaturaken sembah bakti kula kanca nggih, Den? Yo, tak tompo. Kok ketingale pasuryane abang bar ngunjuk anggur merah nggih? Ora. Ora, Bagong. Lah napa? Ha pripone? Aku diutus Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kenapa? Kowe kon bali ning Amarta. Lho, lah mau ngunek-unekke bapak kok. Ngunekke bapak kere, bapak ming wong loro saudon telu saurupan. Arep kepengin gayo pusaka telu bapak ki bapakmu ki derajate apa, Gong? Ngonten niku kowe, hayo lara artiku. Mula jeng kula laporke bapak. Padha-padha sing ngomong para Pandhawa. Sinuwun Darawati dadi pujangganing Pandhawa, Semar dadi pamomonging para Pandhawa. Mom tukang momong karo pujangga ditu menang sapa? Lho, yen ngono karo tumbak cucukan ya men. Mangkel aku. Bapak ki wong kajen karingan dikerek-kerekke. Aku ngerti bapak ki kere. Nek ora usah disebut-sebuti ngonten niku. Terus sampean teko iki ajeng napa? Nemban dawuh timbaring Koko Prabu Darawati. Koko Prabu dawuh piye? Koko Prabu dengkulmu melocot.
anggemmu kae kakangmu. Oh, Adeng, sinuwun dawuh pripun? Kowe kon bari ning Amarta. Saniki? Yo. Nek kula mboten kulon. Teko sing wani karo Senjaki. Bungguh tak sembadani, budi tak rampungi. Kula ajeng mangajar nek kula ora gelem bali. Yo. Jojo muntep. Lerki netep. Ada tergocak ngundarandi. Wong matane mendonong. Wani aragu. Sen. Nek wong disumbari Sencaki dong drodok do wedi monggo. Nek Bagong selamanya saya hidup. Sasuwene aku urip aku durung tau disumbari karo wong. Ha kok sampean wani nyumbari kalih kula? Merkitek adikku. Yen ngono ora gelem bali ning Darawati. Ora arep mulih ning Darawati, omahku ora kadempel. Aku nek mulih ning Darawati mengko sesasi dadak bayar. Padha wae aku kos. Mulih ning Karang Kadempel, elek kaya ngopo Karang Kadempel omahku. Biar ngono wani karo Setyaki sing tak wedeni apamu ora minggat bidi ambleg babam dadamu. Bidi iki apa? Bidi iki ayo kok ya ora ngerti ta ora sok ngomongke kok bidi bidu sing jeneng asli iki bidu rasaku kan bangal kuwi apa aku sing tekaning pati ayo mas jajal. Kau apa aku sing sirna Margolayu? Nera tak disiki cilaka iki. Tunonan moncrot ya cangkemku. Iya. Kene ora prayetno ngati-ati nek ora aji pengawuran ora iso menang karo Sencaki. Ayo Mas Rene. Rene urung kalah aku Sencaki. Musuh wong edan kalah gelut kok gawe jugangan. Kula tiba teng jugangan ora iso munggah ditendangi dada kula.
terus ditutut diajar diuleng-uleng sampai nak edwi. Amo surah merata jaya merata. Ayo sencangi. Mungsuh wong katok wah ragene ra ono apa-apane kowe. Wong edan. Werna-werna. Tangane nyawuk lemah raupke rai kula. Sing kiwa nyaut telek tempekke dodho kula. Gilani pokoke. Kaya apa tak ajare Bagong. Gatot Kaca. Walah, Gandara Gatot Kaca. Iya. Nyekel sirah kula. Arep tak untir. Aduh. Mesti pedil nggih. Mesti wae pedil. Sing pedil lho ampun mung pedes. Kula mau nek diuntir kok mung pedes tok. Kudu nganti pedil. Nudar dening aku Bagong aja wani karo paman karo Boruji. Oh alah mer kerekoso iki. Rekake aku ki arep kaya Petruk nang nggon lakon Semar bangun kayangan kae lho. Gleleng banget malah kecekel sirahku alah Gusti. Kula nyuwun pangayoman. Ora usah nangis. Nangis arep petil dase. Aduh. Mbok ampun kenceng-kenceng. Raiso ambegan. Ya wis ben. Pancat pun ndakmu jebol sirahmu. Alah, alah. Ngrekoso uripe. Mbok Dewa paring pengayoman karo aku ya. Pak, nek kowe wong digdaya, kowe mbatino sapa sing iso ngewangi karo aku, Pak? Aku diuntir Ndara Gatot Kaca mir. Mbelani karo kowe kok ngrekoso uripku mir. Aja meneng wae mir. Culke Kang. Apa Dimas culke? Iki arep tak pulo soro Bagong Wani karo Paman Garba Ruji. Kowe ora eling, Bagong iki sapa? Bagong iki ponakawane Ngamarta. Kowe karo aku iki nalika cilik dimong Bagong. Siapa ini? Aku, Gong. Sapa? Antasena. Alhamdulillah. Semar iki digdaya tenan, kirim wong sing belani karo aku. Culke. Ora bakal tak culke. Nek kowe ora gelem ngeculke tegese, Pak. Kakang iki ora kelingan karo labuhane Bagong. Ha, ngono lho. Kula niku sampean cilik kula omong. Gedhe bareng gedhe karo muntir sirahe sing ngomong niku sampean niku wong wong duwe rasa kemanusiaan apa mboten? Ya wis ben. Pokoke arep tak untir. Yen perlu arep tak pateni. Lho, Kang sampean klebon apa? Nek sampean arep mateni karo Bagong, aku sing ora trimo. Tan trimane Dimas Antasena. Wis ora tak anggap kakangku meneh mergo sampean wis ora iso gelar lakon sing becik sarta gulung lakon sing ala. Tegese ora ana gunane sampean kuwi dadi kakangku. Aku luwih abot Bagong. Dimas, kuwi aja edan. Ora edan, wong sampean yo nyatane ora iso tak elekke kok. Ayo culke. Culke, ora bakal tak culke. Ora bakal tak culke. Niki nek sampean ra ngeculke mengke niki dadi perkara lho. Kula diseneni meleh, salah menah. Njaluk susaka salah dikon bae nang Ndara Watanu Ngamarta ora gelem terus dadi geger antarane putra Jodipati salah. Kula niku serba salah to. Dicolke. Colke sik mengko nek kepengin dekep didekep meleh. Mboten sah kemrungsung. Colke sik to.
ora bakal tak culke, Kang. Culke ora. Culke ora, Kang. Ora bakal tak culke. Nek ngono Kakang wis ora kena dikandani. Kakang ora kena dileke. Kakang ora kena diprenggake becik. Ora bakal tak culke warga Pawo ya nyaluk pangapura, Kang. Oh! Kandane ngayal. Mbok diculke. Kong nun. Wis diculke. Wis po? Wis. Wah, ora krasa e. Ngatur nuwun nggih, Den. Yo. Aku nek ora iman karo kowe, sengara aku gelung iman karo kowe. Lah nggih. Wong kula jandane dipitung niku ya ora salah. Lah yo. Wong aku mek dikongkon bapak kok. Yo. Nek kula dikongkon bapak ora iso ngrampungke pakaryan isin ta kula dadi anake. Yo. Ane kok do ajeng mateni kula. Ngemban dawing Wandarawati. Kae putra-putra kene ora ngestu padha dawing wong tuwa wedi nek didukani mula terus do kilangan pikiran karo kowe arep tegel. Oh. Sencake sing mung jotosi kula. Masih sencake jotosi kowe. Mpun. Iki lho untuk kula. Untuk luming loro wae bidal siji. Ngrekoso ta? Ya wis ora apa-apa. Aku ora apa-apa pripun? Terus karepmu? Isin kula. Isine piye? Isin di Pulau Sorondoro Garukaca. Nek ora usah ora-orane kudu males nyono wirang. Bagong ki wong tuwa ditonton piye suwene akeh dipiting sinae. Ora trima aku. Tan trimane nek kowe ora trima karo ngopo? Maju meneh opo piye? Ha ora. Lho. Ha kok ora? Ha mesti kalah e. Ora usah wedi. Kowe ora kalah. Sebab e ana aku. Terus ngopo? Lho. Kowe ora percaya karo aku opo piye? Percaya nek terus ngopo? Kula maju diajar. Terus kula semaput. Utawa mati, terus sampean bilani. Terus kula le matur nuwun sok kapan? Le iso gleleng sok kapan? Mati ki gleleng. Tau weruh ana mayit gleleng. Ora tau ta? Nek ngewangi ya terus terang wae. Tai wangi. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Aku ngleboni kowe. Ora guyon. Apa iso apa? Mosok jeruk minum jeruk. Aku arep mleboni aku ki maksudnya? Aku mlebu ning awakmu ngono lho. Sarane? Sifat panglimunan utawa nganggo cara ora badan wadak ngene iki. Terus medale metu bun-bunamu. Ngene? Heeh. Engko iki bolong. Nek bolong kula modar. Aku sifat alus ki ora bakal iso mbolong awakmu. Oh iya, carane ngapa tambegan? Kula. Heeh. Wis iki aja. Ora usah kesusu nek tak jawi mangkat ngampet tambegan. Oh nggih. Kowe nek tak leboni dadi wong digdaya, Gong. Estu napa? Iya. Tenane, tenan. Kowe diantem ora apa-apa, yen perlu ditibani gaman ora apa-apa. Merga saka dayaku. Wah. Gleleng iki. Ha iya. Nek perlu kowe matek aji panglimunan ora weruh. Kakang Kakang Anturjo ora weruh karo kowe, kowe iso mulasara wong loro kae. Nek pancen arep tegel karo kowe. Oh. Kono dong mati aku ora weruh. Ora. Mbok manggon tengen kulo nek bengi mawon. Lho. Arep ngopo? Arep maling e. Arep maling kok dipengpengi ngono ya, Gong. Nggih. Wis ngapa tambekan? Siap. Wis. Nek wis ngapa tambekan ngono kuwi aku tak mlebu ning awakmu. Mune sik tak leboni kowe arep gleleng ya sak karepmu arep menangan ya sak karepmu mergo kena dayaku. Kakang Gaca ora bakal iso mateni karo kowe. Kakang Antarja ora bakal iso nglarani karo kowe. Wis ngono ya. Aku tak mlebu ning awakmu. Slan jeblok wetenge. Ceramah. Aduh, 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 aduh. Riki ini kus mak pelentus, pelentus. Riki mak turuk-turuk ngonong. Gimon? Ya. Toto-toto ya, Gong.
tak mlebu ning awakmu. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Hong. Hong. Wis. Wis. Aku wis mlebu. Wis napa? Wis. Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Wis ning awakmu aku. Ini berarti wis teng jero. Wis. Wis aku wis mlebu ning awakmu, kowe arep ngopo-ngopo iso kasembadan. Gleleng iki aku. Wis, nemi ngontok diatur kok contor jek kiwa. Sepeleke. Terus kekuatan kula? Kowe arep mabur iso. Mosok? Iya. Carane? Carane piye? Carane ngedruk lemah ping telu sing seru. Terus kowe batinmu nyuwun mabur, engko ora mabur. Oh iya. Tes dulu. Iya. Ndindi ketok. Waduh, mah nek malam prei ngene iki ya teng krelip e. Dolan-dolan. Weh. Niki nek ngendheke piye? Ya sebatin nyuwun mandeg ngono. Ning isine dhuwur. Ya. Wah. Waduh. Kok malah ngidul-ngidul arek ndi? Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Orang gue ngono kuwi engko nek tiba lho. Masa? Nek kuwala tiba kowe. Men. Sing penting weruh. Oh lah, waduh. Lho kok cendhek. Oh, Prastiwi. Rambentuk. Wetem kok dinae undak-undakan. Rawangun babar blas. Golek sing rada enom ah. Ra medun ah ndak. Engko ndak tiba. Dun dun dun. Wah, jan. Ngambles bumi saged? Iso. Carane? Ngampetan began terus ngelithak. Mun kejegluk? Pokoke yakin nek kowe ora bakal kejegluk iso ambles bumi. Yakin? Wela. Diantran. Wah. Waduh. Wah, telone dede. Colong kok ya. Wah, wow. Oh, jaratane. Waduh, sing irung suwe sing mati ketara. Sing bosok lagi mripate. Wah. Mesti mbiyen sok aleman uripe iki. Ketara dicukur barang rambuté ngleleng samping ditipiske. Kaya mohak. Jedhol ah. Oh. Langsung mabur. Nyiruk langsung ambles bumi. Langsung jedhol meneh. Terus tengok. Ayo, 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 ayo. Amok surah merata, jaya merata, imbang yang podo-podo. Gatot kece. Gatot kece, gatot iwoy. Ayo, iki Bagong Patenono, legane ngatiku. Mawar dan palaran mangawur awur wuran
tengarane ngajuri. Kang makuru kangsa tetek kaya butula war pantriting turangga esti berkata ningkang tuwaja lelayu sabit. Bagong edan sapa iki dadane eneng bintange murup sak tebok kowe aktivis PPP. Mawur. Giatet kowe. Dasar para nyata. Ayo, mau aku ora kandha-kandha langsung nyekendasku kok. Saiki kowe apa aku sing tekan ing pati? Bagong wis siap. Gimer sirahmu. Gimer sirah. Gimer iki apa? Gimer iki duntil. Duntil rasane kata-kata sing angel. Penonton wis radong. Gimer ngono wae apa duntil, apa dipotel ngono. Mati dening aku. Pangga, tayoni kowe. Gatut kece, gatut kece. Woi. Opis. Kena pringgake becik. Nadyan kowe kudu tekaning pati. Saka tangane Gatotkaca aku ora bakal iso lumuh ngentasi perkara. Aku tak matur karo Kiai Semar nek pancen aku kudu nampa pidana. Pidana apa bakal lak lakoni? Ayo nek pancen kowe digdaya. Tangya legani atiku. Bagong aja meneng wae. Pindah kene ah, oke semute kono. Wong edan. Ini baru uang pindah ke wedi. Dia nang geleleng ora. Asir aku duntir ya ora pedot ana drate. Duntir ya awake melu mubeng. Duntir pucukane awake melu mesti mubeng. Tenan yakin. Ayo elastis kok ya. Duntir ngono mburi mesti der ngono. Nututi untirane. Asli kuwi. Ayo ndek tunggale kae. Sapa sing ngewangi Ratu Ndarawati tetep tak anggap mungsuhe Bagong. Yen meguru anyar kok ya menungsane. Aku jedul saka njero bumi kok dhek ambles bumi apa romansane aku ora iso goleki wong. Ben tak gawe jedungane. Ben mangkel aku lah edan malah metungul. Ayo. Ben kaya timbangan. Iya romansane apa ora iso goleki apa piye. Wis ben. Yo candak ora kowe. Iki ki nang ngeblek e. Ya men. Iki ki ora nang nggon nganu porsi pentas wis ben. Ora. Wis lah, mejak nang mburi kelir barang. Wayang kok rusuh. Arep
pentas ki ming nang kene iki. Kok rono barang dicekel. Salah kok njengkelke ora. Anggepe kaya menangan wae sambles bumi padake. Ora kowe sambles bumi sebabe. Lho, didaya Mas. Wong ngampo ora tau pamer. Ora tau muk ora kaya sampeyan. Dume sambles bumi nang ditiam sambles bumi. Tuku rokok ya sambles bumi. Apa kuwi? Kuwi jenenge wong pamer. Aku ki sambles bumi ora tau sambles bumi aku ora tau pamer aku. Bagong bali ning Amarta. Emoh. Bali ning Amarta. Emoh. Kowe getak aku getak. Kowe ngantem aku ngantem. Kowe piye wae tak ladeni. Lho, wani haraku sing tak wedeni apamu? Dadal apa piye? Didu apa piye? Kasekanmu karo kasektenku. Sembur mlonyoh awakmu. Lho. Pak sembur. Modar kowe. Apa kowe iso? Dadal apa piye? Iki idu dadi geni iki. Mula akeh wong njaluk iduku nggo nyumet rokok. Jajal apa piye? Ayo nek pancen kowe wak iso ngalahke Antarja. Ayo aku undurno. Belah dalah. Lumuh diajeni keparat. Wani karo aku. Jajal kasektenku. Sembur mlonyo awakmu. Wah, mati aku. Bodar kowe. Idoni we. Cah gleleng e padake. Rumangsane aku ki wis digdaya kliwat saka ukuran lumrah kok. Rumangsane. Ada ora weruh kok. Bagong bengi ki ngeroy tak andane. Nek ming mabure ngungkuli Garuda. Ambles bumi aku ya iso. Idoni langsung putep pacaku. Ledak modar ora kowe. Krasa panas awake. Ya, ya. Ratu Ndarawati. Kowe sing gawe masalah karo aku. Nendi paramu? Iki mergane patimu kok tang. Kok ora mabur ya? Bisa ya, mbok menawa iki wis entek bensine iki. Ya, Sinuwun Darawati. Kowe aja lunga wis gawe masalah karo aku. Aku ora iso mabur masalah. Golei sekondron bumi kowe. Oh, dukune wis metu. Metu ra omong-omong. Aku wegah nek ngono kuwi. So nek metu omong. Dadi aku paham. Oh, metu kok mak gleles meneng wae men ra mbayar ta. Bagong tak ajar kowe nek lambemu kaya ngono ra. Aku le nulungi karo kowe nek wis entek mungsuhmu ra ya wis aku ning manjeneng awakmu terus-terusan aku iki wegah. Mambu. Karang seminggu rung bebuang. Bosok nang kene. Jiji. Mulane aku ning jero awakmu kok sangseng-sangseng. Karang ra iso e. Ora iso metu mbok. Eh semen luweh ora. Piye, Gong? Oh, nderek mawon kula kantun manut jenengan, Raden. Nggene iku nek kula bali tanpa pusaka dukani bapak. Pusaka apa? Tumbak Karawelang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Lah kuwi butuh pusaka telu kuwi piye? Heeh, anu iya, anu nggih. Mburimu kuwi pusaka apa sawangan? Samene ora guyon lho. Lho, aku ora guyon. Tenan apa piye? Tenan. Burimu pusaka sing tok karepke wis ana. Wis melu karo kowe bako. Wah, jan gawe bombongan. Mbok ya omong nek tumbake madhep rono.
kecocok ya. Asem kok. Ini rak rapopo tau, rapopo sang geleleng ya. Pas sabuk. Oh. Tadi kemenceleng. Niki ya? Iya. Niki sing kaya tumbak? Tumbak koro pelang. Sing kaya payung niki? Tunggul nogo. Kok kaya payung jenazah? Hus. Ini payung pusaka ya. Ya orang ngono kuwi, ya orang ulang tua ya. Ada orang tua yang nuduk sirah nganggu gudek ya. Padahal kiri. Sing kaya layang? Sing kaya layang kuwi pustaka jamus kelima sada. Ha iki kok katutan gir becak. Ngawur kuwi pusaka. Wah, pusaka apa? Senjata cakra. Wah, sing dodol Stagen. Karak Cakra Soeharto. Iki senjata cakra. Oh, senjata cakra. Wah, ayo. Edan. Niki pusakane sing Sinuwun Darawati. Iya. Kok melu kula? Sajake kuwi luwih seneng karo kowe mergo kowe pakartine bener. Wah, lha iki sing pamunaing satu sekti iki kaya ngene iki. Elok tenan. Wuh. Wah, gleleng ora. Gene ya ora apa-apa, ndene oleh muni tamake gunung jugruk segara asat. Kena bathukku ya ora apa-apa. Pusaka kuwi nek ngenani wong apik ora bakal tumomo, ora iso ngrasake lara. Nek ngenani wong tu mindak angkara mesti lara tekaning pati yen perlu remuk awake. Berarti kula wong apik. Mbok menawa ngono. Wah, jan nyenengke. Terus pusaka telu kuwi gawanen. Papat sisan gawanen sowan bapakmu Semar. Bapakmu sing bisa iso mandhangi negara Ngamarta ya gongke. Aku mengko tak nuturi karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo, aku tak atur pimut karo kakang kula sak lorone. Syukur nek gelem tak jak tekan Karangadempel, tak jake mrono, iwang-iwang karo bapakmu. Ah, ngoten niku karo kula. Nom-noman niku sing trampil cukat dan Trenggiling. Iya. Anu Trengginas. Ya wis ngono mangkat to bali yo nggih. Nyun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Arjuna wonten maring adhawu. Ora pati nduga ngono ra kok ora kaya sagedhagan iki. Nata Ndarawati kok kalah perbawa karo Drajati Bagong. Kula piyambak mboten mangertos Kakang Prabu. Ning aku tak manting karo rasamu parengipun. Upama aku prasaja karo Janaka, kira-kira piye? Babakan menapa? Ya Kiai Lurah Semar ning bakal kepengin dandani negara Ngamarta nggone Taman Pegebluk. Iki miturut saka petunging ning Nata Ndarawati, Lurah Semar kuwi bakal ngendhakke marang Drajat Kalalindraning Nata Ndarawati. Monggo aku kuwi sinambiran pakaryan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa meniku bebasan ngendika sekelimah. Tindak semecak ora nate kantun tansah tetara tetarenan kelampun Kakang. Lah kok Semar nyula wetha cemongol-congol bakal kemetok-ketok nang ngersani Kyai Prabu Darmakusuma. Lajeng kepareng duku Kanjeng Koko Prabu. Ingkang jumbuh sarta ingkang tansah rumaja karo karepe Nata Ndarawati mung Janaka. Nggih, lajeng kepareng duku. Aku tak nyuwun sabiyantuning sapa wae ingkang bisa nulungi marang Nok Kresna. Supaya iso njugarake Semar gone bakal amangsah semedi ndandani negara ing Amarta nggone Taman Pegebluk. Kula semanggaken Koko Prabu. Eling-eling nembe kesasapan jiwa Candala watak angkara kamurkaning hawa nafsu ing Nata Ndarawati. Mila dina sejagep semedi pangajab nyuwun palimarmaning Jawata. Dudu dewa kayangan Suralaya ing mudhun amung dandang mangur iwang Pandya Benari Durga. Katoban-toban ora kaya ajak gedhakan iki Kresna napa ngger. Thank you.
sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono panjawetari. Boten nginten bilih paduka ingkang merpeke dateng jasad kula miwakadan kula pun panengah Arjuna. Gawe geger asetran dan gondolu mayit. Gon memangsa semedi gawe goro-goro ning dandang mangure Kresna kowe duwe penjaluk apa? Nun sewu. Menapa menawi kula matur sanipun Pandyabedari, Pandyabedari sagah mitulungi dateng jasad kula piyo-piyo. Yang dewa mudhun ning jagat merpeki kalawan titahing kang yun pitulungan marang dewane yektine dewa bakal langsung pitulungan. Kiai Semar anggenipun sampun mantun ngembari dateng pangwaosipun Natandrawati. Piyambakipun kepengin dandosi negari ing Amarta mongko mriku sampun dados pakaryan kula. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi Natandrawati kawon perbawa kalian kula Semar. Mila kula mboten narimaken Pandyabedari batobat obat Kakang Semar ora pisan ora pindho. Mesti gawe cuwa atine wong sak pepadaning urip. Kresna aja kuwatir. Upama aku ora nrimakake Semar nggone bakal dandani negara ing Amarta. Mongko banjur kowe ngrusak nggone Kyai Semar mangsah semedi. Wujudmu Kresna kaya mengkono padha nyuraki marang kelakuaning Ratu Ndarawati. Lajeng kepareipun. Apa kira-kira kowe gelem yen to kowe tak dandani aja wujud Nata Ndarawati supaya luwih kepenak nggonmu bakal nyaketi karang kadempel. Menawi keparengipun Pandyabedari kados ngaten kula kantun derek maros dakep ndak sunake marang lesaning panguwasaning Sang Hyang Jatimurti muga-muga diudaneni apa kang dadi penjaluk ing Bendari Durga ya Kresna. Saking ciptanipun Pandyabedari kula saling wujud dados wujuding yaksa. Iya pancen mengkono. Lajeng kadang kula Janaka menika kados pundi? Kresna karo Janaka ora bakal bisa dipisahake. Nang endi ana Kresna ing kono bakal ana Janaka. Upama wujuding geni lan urupe upama wujuding kembang lan sarine. Inggih. Arjuna kula wonten maring adawu. Mara kowe uga tak dandani ora beda karo kadang utawa ing Ndarawati. Megengo napa sawetara ya ngger muga-muga kelakon penjangkaning Pandyabedari Durga nggone dandani wanan kowe ya Janaka. Macan kalawan nampa wujuding buta. Kanthi cara mangkene nggonmu bakal mbebeda karo Kyai Semar nggone bakal mbangun negara ing Amarta. Sarta ndandani negara Amarta ora bakal kawistara. Nun inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pandyabedari. Pandyabedari nyuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mangkato aja kuwatir budhalmu bakal dirit para berkasaan baju barat. Jem setan mripayangan ya Kresna. Nun ngestahaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lah dalah. Pandyabedari kula cumadhong dawuh ingkang putra pun Jaramaya. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawi sanggyaning para wadyabala. Lah dalah. Nadyan kula pun maling raga cumadhong dawuh. Kula pun maling sukma cumadhong dawuh. Kula pun maling werna-werna cumadhong dawuh.
Iki nadyan kula ugi maling bondo cemadong dawuh. Wadya bala baju barat ora tapi jimboko siji. Tumuli rumana kang dadi dawuhku lho inggih. Jaramaya utamane non pandhe wetari wonten dawuh. Dina samengko Natandrawati lagi malik paningale. Merga mubal babal kanepsone wekasan ora bisa meper marang mubal babaling kanepson. Tumindake nalisir saka anggrang-gring kautaman. Tumindake nalisir saka bebener. Mula iki kalodhangan gone gonku gunakake kalodhangan iki. Natandrawati tak dadekke srana gonku bakal ketekan sediaku. Ketekan panjangkanipun Pandya Betari Durga perkawis menapa? Mateni Semar Badranaya. Oh la dalah. Nembe mireng kemawon sampun ndrodhok awak kula. Merga Semar menika pancen jalma ingkang seprapat sampun tamak. Mboten sagedipun jangka pejahipun. Ora susah dadak kowe ngempuke watu ngantoske banyu. Ing wigati dina iki budhal sakwadya balamu lho niki keparengipun. Kawula karang kadempel rusaken keblating panembah. Yen perlu susupana jiwane. Wong sing apik tok susupi jiwane gawenen elek. Wong sing bener susupana jiwane gawenen ala. Wong sing wis jejeg susupana jiwane gawenen bengkong jiwane. Kanthi mengkono bakal geger kanan karang kadempel yen to geger. Semar bakal nangkap prayitnane bakal temekaning pati saka tanganing Natandrawati. Oh la dalah. Lajeng pangkatipun para wadya bala mbincang menapa? Ora ketang sambung obor. Celok lintang mangkato dina iki Jaramaya. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit. Ndara. Sak sampunipun Bagong. Sowan. Henten ngarepan kula. Ngaturaken pusaka tetiga. Wujute tumbak korowelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miang jimat kelima sodo. Den sampeyan nusul tindak ing pusaka ora nyono babar pisan yen to kadangku sedewa ora ngaturake apa ing dumadi ning praja Ngamarta wekasan punta dewa bakal kalimput kelawan kahanan kang ora sak mestine Kyai Semar. Miturut ature kadangku Werkudara kabeh apa ingkang jinangka dening Kyai Semar sayekti lahir batin lan ora bakal katabetan rasa ingkang beda kelawan penggaling Kyai Nayantaka. Ha? Kula niki wong napa anane kok Gus? Nek pancen karep kula kula niki wujuding panakawan, kula mung kawula alit. Saiso-iso kula niki wis ngrumangsani diayomi kalih negara Ngamarta. Kula wis diuripi karo negara Ngamarta, mula nek enten apa-apa tumrap negara Ngamarta niku janjane mboten kok kewajibaning Nalindra, ning kabeh para kawula ya kudu gelem nampa kahanan lan budidaya supaya praja niku saya apik lan saya becik. Iya pancen kok ya mengkono Kyai Semar. Mula kang sangka iku apa ingkang jinangka dening Kyai Nayantaka punta sakadang mung jumurung lekase Kyai Semar. Mula kang sangka kuwi Kakang Semar taunana windanana punta dewa ora bakal bali marang praja Ngamarta yen dulung lulus Raharja gegayuhaning Kyai Semar gone bakal madhangake kanan projo Ngamarta Kyai Nayantaka. Nek pancen kersane ndara kaya ngoten kula mengkari manut. Monggo Den lati lenggah wonten ing pepengkeran. Kula aturi ngasu wonten ing pepengkeran. Sak rawuh jeng andika menika mangke badhe kathah dayoh ing rawuh wonten ing Karang Kadempel ndara. Ndara Antasena. Iya, Kyai Semar aku sing teka. Ndara Gatotkaca. Iya, Kyai Semar. Aku sing sowan. Ndara Antarja. Iya, Kyai Semar aku ingkang sowan. Ndara Gatotkaca ngaturaken bakti kula kanjeng nggih, Den. Iya, Nala Garing. Ndara Antasena bakti kula nggih, Ndara. Iya, Nala Garing tak tampa.
Ndara Antarja bekti kula? Ya, nula garing tak tampa. Ndara Antasena ngaturaken bekti nggih, Den? Ya, truk tak tampa. Ndara Garukaca bekti kula nggih, Ndara? Ya, Petruk tak tampa. Ndara Antarja bekti kula kunjuk? Ya, Petruk tak tampa. Ayo, Gong, ngaturke bekti, Gong. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula nggih, Den? Ya, Bagong tak tampa. Matur nuwun nggih. Ya, padha-padha. Lho liyane kok ora? Mungsuh ya? Lho. Mungsuh piye? Ayo sing mburi kae mau arep nguntir ndasku wae. Sapa Gatotkaca kae? Ya ngaturke bekti, rupa kaya apa kowe abdi? Ora sudi. Nek urung njaluk ngapura karo aku, mbok taunana windanana ora arep ngapura karo Garukaca. Bagong aku njaluk ngapura. Piye? Njaluk ngapura. Mung cukup kaya ngono. Tak untir guluku ki mijetke entek 250 tak kandhan. Wah, iki reng iki arep ngarep njaluk dit iki. Yo ora arep tanggo nyepelekke tok ngono apa piye? Tegal kowe weruh aku pijet 250 tanpa ngijoli. Sing gedhe pangapuramu, aku mau kalimput pakarti sing kleru. Nanging cukup ngapura e. Meripe cewek iso. Meri ke PC liar melaku piye to Gong lah. Nabrak-nabrak sakarepe dhewe ora. Men sak omong-omongku kok. Terus karepmu piye? Loh, kebijaksanaanmu di mana? Sebagai juragan. Nek andane lara terus mresakke iki terus men cukup nileki yen apa piye? Ora ngapa-ngapa, heeh. Men nileki piye kahanane apik, sehat, syukur terus minggat. Bos piye kaya ngono kowe? Benono kan? Nyoba Gong, duit loro 50 gue jol. Loh, kok pas? Gue Bagongnya jalo undaan. Kok pas? Ya wis nyo, 300. Narak ngono. Tegese gue kita tanggung jawab. Yo, jalo ngapura. Padha-padha ora masalah. Saya rasa dibaleni yo. Yo. Loh, kok ora boso? Iya, ini lali aku. Jangan pun dibaleni. Yo, Bagong. Bagong aku jalo ngapura yo. Sampean nyembur kula niku kula dadak priksa. Lho, sing nyembur kowe kok. Oh iya, Ding. Wah, beda karo sik nang Jakarta ya, Tru. Ah iya, ya. Kudu beda kok kowe iki ora ngawur senen. Aku tok sembur malah priksa, Bagong. Terserah. Ya anggap aku ngijoli. Juragan kok nyelekutis. Ndara, sampean pun priksa karepe Semar. Iya. Aku wis ngerti, Kek. Nek pun ngerti, pepunden sampean pun sami lenggah wonten ing Karang Kadempel. Kula njaluk kula tak manekung puja brata ngersaning Gusti. Ampun wonten sing ganggu gawe kali kula. Nadyan sing kasat mripat, mboten sing kasat mripat, nek ajeng gawe geger Karang Kadempel, sampean duwe kewajiban nyingkirake lho, Ndara. Iya, Semar. Jagongan rut. Piyayi, Truk. Ah iya. Wah, Jan. Seneng ya, Truk, nek ndelok putra-putra Pandhawa ngene iki, seneng. Ndara Antasena iki tok ora iso basa, ora iso ndodhok nek wis malang kerik ngono kuwi. Wah. Sapa sing ora wedi karo Ndara Antasena? Ndara Garukaca kuwi anggere muni metenteng ngono kuwi, awake dadi tembaga kabeh. Abang bergadak kaya tembaga. Mripate semenar Surya Kanca. Mbok rasaru. Esuk-esuk kok trocoh. Aku muni apa e, Le? Netrone Surya Kanca. Kok ora tok tambahi e. Bagong iki pancen setan malah kowe sing ngecet-cet nyekak ngene kok. Ndara Antarja ya semono uga ya, Truk. Wah. Gulune ditato sisik. Dadane ya ditato. Nggon ngisor dada ditulisi I love you Sri. Wah. Sri sapa ora? Mbok menawa yange, mbok menawa. Sing mrayitno ngati-ati ya, Truk. Kersane Ndara Antasena, atiku kok ora penak. Pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel, jumurung kersane bapakmu. Ning hawa Karang Kadempel kok beda adat saben, kok panas suasanane. Tan prayitna sang ya para putra Pandhawa.
lampahing wadya balaning Betari Durga. Para jem setan priprayangan baju barat tilu-ilu banaspati nglek-nglek balung atanda. Sigra sumusup angganing Dyan Antarja. Mila nalika semanten Malik tingaling Sang Hanantarja dupi kasasapan jiwaning iblis nglarak ingkang rayi Radyan Garkaca geger Sangya Para-para kawan. Tenan to ndoro dasih rantamaning atiku. Aku lagi ngrasani yo karang kadempel kok beda rada saben. Kok Kakang Antarja ngeru kaya buta nglarak Kakang Garkaca. Walah iki kriwikan dadi grojogan. Kok ya, Tru? Oh piye? Kok Ndara Antarja kok Kang Slupan wong wong bar nguyuh ya, Tru? Bar nguyuh, bar nguyuh ora. Oh ya men wong jenenge wong meteng ora ya. Aku dadi Ndara Antarja kok mak. Wah, iki nyemelange, Tru. Genah iki setan jem setan priprayangan kanan karang kadempel mubal ora karu-karuan. Ora ngalamon lho, Tru. Ya. Garang ki orang ngalamon matane sing bener matamu. Oh matane wis kira kok matane sing bener. Mbane Kang Slupan nyemelangi kok nek nganti do Kang Slupan. Ora, kae Ndara Antarja ngalamon sedeloke terus suarane kaya buta. Rah ngono. Nek nganti kowe do Kang Slupan, ayo sapa sing tanggung jawab? Ha ta? Ayo kabeh iki ora bakal ngalamun kok. Gong nek ngalamun iki berarti kaya dene kurungan sing kelangan manuk. Terus dinggoni manuk liya. Ha iya, ya manuk iblis setan priprayangan kuwi ya, Tru. Ha iya. Gong. Gong. Hei. Gong. Hei. Halo, Le. Mriki mripatmu kok mendorong mendelik tanpa kedep ngono kuwi ngapa, Gong? Wah. Kowe iki ngapa, Le? Waduh, lah tenan ora. Lagi elek-elek lo kakangne malah dheke dhewe Kang Slupan. Gong, wah jan kena ngapa kowe, Le? Tangi kang. Mripate mendonong kaya ora kenal karo sedulure. Kang, aku Adi Montoseno. Wolai. Syukur Kang, syukur. Mula to mula Kang aja kulino ngalamun. Ndak ora becik kedadiane suwung pikirane Kakang Antarja kesusupan jiwaning iblis. Iki ning wong sing nyebar wisa ning Karang Kadempel. Ayo dirondani Kang Hayu Dimas.
gong. Gong. Le. Culno, iki kakangmu le kowe linga le. Are, ayo omahmu ngendi jenengmu sapa? Ora gelem bali? Ditengno, aku sing ngetoki karo kowe. Gong. Jarine wong tuwa kae. Demit iki nek disorek dioser-oseri iki mesti sok lunga. Oh, lunga ora. Yo, lunga ora. Ora nggih ora lunga nganti lecet gundulmu to. Ora leren aku. Yo, lunga ora. Lunga ora. Wis lunga terus ambune teng-tengane kok. Men ora ngono ora. To kapake terus ora usek-useke iki. Monggo pitung dina ora lak salin aku wis ben ambune kaya ngopo. Weh lah Den, Ndara Antasena pripun Ndara? Ngati-ati truk ke. Katon pedhut peteng sing bakal nglimuti Karang Kadempel. Kok kula mboten weruh, Den? Nganggo paningal batin, Tru. Nek kowe ora nggunakake paningal batin ora weruh laku ning lembut. Akeh nganti kaya ngono. Tru, iki nek kowe ora wadul bapakmu nyuwun senjata pitulung jaluk japa mantra jimat sing iso ngusir karo demit-demit lan iblis-iblis kae. Kowe karo aku bakal kewalahan. Matur, Bapak. Yo, nggih. Pak, kene. Geger, Pak. Sampeyan ajeng maluyaken negari Ngamarta sambi kalane pirang-pirang. Ngopo? Ngopo? Jim setan periprayangan ngerubung Karang Kadempel. Dan nyusupi jiwaning para kawula sak Karang Kadempel wekasan akeh sing malik tinggal. Ndara Antasena dawuh kalih kula kon nyuwun jimat jaya kawijayan utawa mantram sakti sing iso ngusir demit. Wong Jawa kok ora kurang akal kowe. Lah pripun? Piyai sepuh do ngendikake nek arep kepengin ngusir demit kuwi nganggo ukara teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Kuwi demit mencelak. Teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis menyang. Ya. Ming ngono niku, ming ngono kuwi wis. Kuwi dayane ampuh. Teguh yuwana slamet slamet saka kersaning Gusti. Apal gong? Mbok modar. Teguh yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Dapalke le, nek ketemu demit, domongi ngono kuwi men kobong awake. Siap. Yo, karo mlaku karo ngapalke mbok menawa ketemu demit, yo. Teguh yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo gong, yuk. Slamet. Aduh. Kok andang slamet wis. Teguh sik. Hah? Teguh sik. Teguh yuwono. Slamet. Slamet. Slamet saka. Slamet saka kersaning Teguh. Gusti, Gusti. Nek nganti rapal pangan lho gong kowe. Ah, kudu apal iki? Ha iya. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet dolanane Teguh. Truk.
Aku ora apal-apal le. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Sip, sip. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Sip. Ayo, teguh, sip. Loh. Wah, iki aku ketoke kok ngrekoso iki, Truk. Pokoke dapal iki. Udus. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Oh, ora. Oh, ah. Ora sah. Mudar ra. Kampokmu kapan kowe? Aming tibae kok arep sampak. Teguh Yuwono Slamet, mudar. Wudus. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Teguh, mudar kowe. Ngati-ati lho, Gong. Kono dijajal kono. Ma kowe wae. Iya. Kowe engko, aku engko sing cilik-cilik ana, sing medeni aku ra wani. Iya. Wudus. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka sane Gusti. Wah, ah, aduh. Ah. Wah, ngleleng iki, Gong. Teguh modar kowe. Nek lagi tak teguh wis modar kok. Galuh, Gong. Aku. Oh iya. Wong ngono ngalih kono. Iya. Ngisru-ngisrui mantramku. Iya. Ngono lu ngasih ngado. Iya. Udus. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Piye, Gong? Ora mati e. Oh, gonku urip. Oh. Ayo ning ngono bareng. Wah. Aku ki ora iso konsentrasi, Truk. Merem pokoke dimatke konsentrasi penuh. Oh iya. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane iki marai ora konsentrasi. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Yuwono. Yuwono nangane Teguh. Ora Slamet Slamet. Teguh Yuwono Slamet. Slamet nangane Teguh. Teguh. Sukses. Wah. Aning tak matke wis kok kene mau iki toke mantramu iki wolak-walik e. Ah kok mati ah coket. Petel e. Jiji kok ora. Man mangkel aku. Eneng butane. Ana apa, Reng? Ana butake, Truk. Banaspati, wah. Yan. Wah, medeni, Truk. Apa iya? Ndak dinggo dolanan gareng. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Truk. Disampluke aku. Wis sing nyekeli aku sing ndungani. Ya. Kok kene ya? Heeh.
Aguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Lho. Kong. Kok malah kowe sing semaput ki piye? Digubet te tanganku te. Hah? Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ki Gong, mengkari anake sing rumati Gong. Teguh Yuwono. Wah, Rang. Arep ngusi dat macan ora kowe? Jane ora. Cah edan ora. Ora golek liyane. Kok demite sing tok joko sing elek-elek to, Nduk? Sing apik-apik sing kulo-kulo. Ngopo ireng wis dinehi mantra mro bapak kok melayu karo demit ki aja nganti wedi. Betutut cilik bocine ben. Ngopo iki, Tru? Nah iki demit paling medeni iki, Gong. Aku ora kuat aku. Yuwono selamat. Selamat saka kersaning. Selamat. Waduh. Teguh Yuwono selamat. Bapakne didongani. Kaya demit te, demit dasmu. Daro anu Pak mantram sing kira-kira agak gampang di apalke? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Terus nganti demite minggat. Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Mudar. Kapokmu kapan? Arep ngopo saiki? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kirek iki. Teguh Yuwono sama-sama sing gede. Ya, ora tak entekke. Ben gak karo ngentekke waktu. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Iki demit piyaga kaya ngono ta bohong. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Tos tos tos. Tos tos. Tos. Dicoba. Halo, halo. Iki demite tukang son iki, Tru. Nggawa mic e. Gome, gome, gora.
Bondoro. Tetuangganing demit nganglang jagat wujute buta. Karo gegirisi kaya ngono ae. Lah kersane kae nek ora musuh bapakmu ora ono sing menang. Bapakmu kon tindak mrene. Babe, iya. Tata katewisra Indriyaksasara maruta Bawana bana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan limo ing ayo aku ora bakal negakake wadya balaku bubar mawut kalah karo mantrame Ki Hayi Semar. Kula mboten ajeng pripun-pripun ning kula tak matur seklimah kalih klimah. Nek upama kula niku iso ngetokke ati kula, upama kula niku iso ngetokke ati kula, manah kula niki resik mboten katabetan niat sing ala. Niat kula mung kepengin bebantu momongan kula para Pandhawa anggenipun ngraosaken negari Ngamarta. Ora duwe niat ngungkuli marang Nata Ndarawati, ora duwe niat cemongol-congol kemethok-ketok tengersaning sinuwun Puntadewa. Punta, Semar niku darmane mung batur tekan sok kapan mawon kula niku mung pamomong. Ning napa salah nek kula niku tukang momong, mongko sing kula omong nandang pepeteng. Wajibe sing wong momong kaya kula kudu iso madangke pepetenge sing kula omong ndara. Kyai Semar. Sewu-sewu kaluputan ku aku nyuwun pangapura. Nganti sawetara wektu kalepian kewalik nalaring Nata Ndarawati. Den, kula niku percaya karo sampeyan. Jagat niku gumantung karo sampeyan. Titis Wisnu sing tukang nentremke jagat. Tukang gawe rukun. Ampun gampang keblinger merga sampeyan nuruti karo mubal babaling kanepson. Sedaya niku dipun petung, dipun gelar lan dipun gulung. Menungso sing iso meper hawa nepsu niku tumrap kula pepethinganing titah kaya sampeyan ndara. Dan kancing langit kelap-kelap waton lerkin sanging risang mawe gandrung in sopo iki ngadek kone ngarep aku mak cilik pangling ngarep aku anak Montasena mak cilik kadangmu sepuh Siwa Ndarawati wis eling Purwodusina nek mak cilik arep numangkarake nepsu wujud macan arep gawe geger karang kadempel apa ora isin karo kadangmu sepuh Siwa Ngamarta karo kyaine Jodipati mak cilik. Yata waruta saking kutha Sangkara kula yen amutasa Sang Sri Kyai Semar apa to
Mula kok ora ana gludhuk, ora ana udan kok negara Ngamarta ketaman pepeteng iki mergo soka soka pokal gawene anak-anakmu baju barat. Kowe arek golek mangsa, arek golek pangan. Ning kowe nyengsarake wong sing ora luput durga. Ora mbok gawa bali wadya balamu sing gawe peteng negara Ngamarta. Tak kumbala geni kobong kabeh sak dandang mangore patobat topan. Nyuwun pangapunten kula wangsul Kyai, wangsul. Wigun sing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung. Wah, wis katon sumeblak padang negara Ngamarta, katon padang petrawangan ora ana rubeda apa-apa. Sopo sing arep gawe peteng negara Ngamarta? Wah, kunangan Werkudara bareng mati tak wujudi. Somadangi jagatuk wungu-mungu sak pucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung. Wah! Samuka wis pun paripurna negaripun ngaton padhang. Mugi-mugi lestari dadi papan sing tentrem, sing rukun, sing becik, sing apik, sing ala sumingkira saka papan mriki. Aja ganggu gawe katentreman lan karukunan. Sura Sudirajaning Kang Rat, suwah brasta tapi ngulah Darmastuti nggih, Den.